Sontongkonan tok. Wis lemu ireng peranaan kingkong wis ngono kuwi keturunan gajah. Ireng ora ukur ngono. Nanya aku. Wah, urusan ngongkon tok. Wong wedok ngongkon wae. Sopo? Mas Dul. Aduh. Halo? Mas Dul? Kowe iki janji apa karo aku? Jare arep nang omahku. Carane ngene aku mbok tandur no, Aku iki kepengin banget lho ketemu kowe iki, selak kepengin lho. Atiku ki arep tak curahke nang kowe kabeh. Ya mengenai baban kuwi. Aduh, amun saiki to Mas, mbok. Sesuk-sesuk pripun to kula repot biahe. Sesuk ndokmu gepok kuwi. Kowe iki janji angko nesu meneh lho. Sakniki kula ajeng ngumbahi ngerti dhewe to. Nggih. Lah bojomu mbok kon ngopo? Ah, ngene kok tugase mung fitnessan tok. Fitness. Kowe iki wong lanang iki cap apa to kowe? Nek caramu ngono ya kowe didak-idak no. Yang iki kira-kira bojoku. Kowe wis dadi cecek kok kuwi. Kowe iki kudu tegas. Dadi wong lanang iki sing tegas. Kowe nek ngono terus, engko harga dirimu di mamah-mamah karo bojomu kuwi. Nggih, nggih. Berarti kula kudu tegas nggih, Pak, nggih. Kudu fighting. Iya no. Wong lanang kok ora kemak-kemak kok tulang lunak ngono kuwi. Nggih pun, kok ning arep tegas. Lah ngono kuwi. Kuwi iki dadi koncone Sidul Bandar Dadu. Kowe iki bakal penak. Harus mbok tinggal kuwi. Nggih, kula mrene saiki. Serah sudira urusan arep kingkong elek ireng. Tak urusan. Nani, Mas. Ya. Tenan lho. Tak tunggu. Dik. Kowe ngerti ora? Wong kae iki do ngantri lho. Nanti daftar online barang vaksin. Gendang, Dik. Wis meh jam ji lho. Yo nganggo klambi sik kok wegah aku. Piye to, Dik? Kowe lak yo wis ngerti dhewe to. Pakaianku sik dilondri. Salah sapa dadak di laundry? Wong yo wis duwe bojo dadak ngelondri klambi barang. Wis pokoke tak enteni 15 menit. Nek momen keteko aku akan angkat vaksin. Ih, sumpah momen iki marake. Gedetan aku. Piye? Mbok konang ora, mbok parane ora mbok buka dadu no. Iki posisine pasaran lho iki. Lho kene kok rugi no. Lho engko ditegok iki wae. Kok buka nang pasar iki yo. Wah, ngono. Ngono kan penak. Saiki kula kok kedel wani karo bojoku gara-gara jenengan. Iki nek tamu. Bojo ireng elek. Kok antem iki sakniki. Ngono kuwi. Dadi anak buahku ki sing Jas, kula sakniki fakte kok wis bojo elek letek lajar. tenane. Nggih niku. Wong aja nganti wong lanang gelem dikon mbah-mbah. Kon nyapu mah aja gelem. Gengsi no Mas Dul. Sakniki kula sakniki temah niku sakniki arep ungkang-ungkang tok wegah aku. Ya. Iki bener ngono kuwi. Ya gembira meneh apa tugasmu wis rampung? Napa? Lho babon piye? Aduh Mas, mbok jenenganku dipikir dua kali to Mas, mosok karo babon. Wonge kentel lho Mas. Ora apa-apa aku ya rada kentir. Teng siler niku akeh golek gantine. Lah nek nang silere apa aku mbok jodoke karo wedhus apa piye? Aduh.
asline sak juan-juane sing marani juwenengan iku seneng karo babon iku napa to? Wong-wonge letek kaya ngono lho. Sing tak senengi ning babon kuwi klambine. Hah? Klambine? Ah jawang bayi. Masa arep klambine babone seneng gindani. Oh, lah kowe ora ngerti kok. Nek cah wedok nganggo klambi ngono kuwi mertandake cah wedok sing njawani. Cah wedok sing iso nguri-uri budayane dhewe. Cah wedok sing ora isin karo jawane. Lho. Lah, karo meneh nek wong wedok sing nganggo klambi kaya ngono kuwi wong wedok sing lembah manah. Kuwi sopan. Ngerti ora? Apa? Apa Mas? Sopan lembah mana? Hah? Alah jabang bayi. Kok ngono lembah mana? Gilani. Apa kaya ora enek liyane. Aku sing dadi emosi aku gagas jenengan iku. Wah iso terpesona karo babon iki apa to ya? Sing beneri lembah mana? Arep lembah mana? Intine jenengane seneng karo babon. Kok ngono iso disenengi lho. Wong nek seneng kuwi mesti apa kabeh ketutupan. Wis ketutupan. Wis. Kowe gelem bantu aku ora to jane? Ya asline gelem. Ya kek ndang mangkat ngono, ora baweli ngono kuwi. Wis. Lanjut lagi. Tapi apa lah nangan letek-letek. Kok karo sih. Gila nih. Aku diperkosa apa? Banget iki lho. Setil ya. Kowe iki wong loro ngopo? Kok dorene sajak tergesa-gesa nek perlu apa? Ngene lho Pak Bos. Iki piye kok Pak? Wah saya sih biasane ngono lho. Pak Bos iki lho sak minggu. Dadane Nek ngomong iki cetok. Aduh. dadune konangan. Konangan sapa? Ngomongin salah siji. Aku iki gen mudeng. Ora sebenare iki sapa? Sing ngomong tentang dadu ki sapa wonge? Ngene Bos. Piye? Wingi Pak Lurah kuwi dilapori wong. Sing nyritani aku iki Pak RT. Ngono. Kowe dilapori saka RT mu. Heeh. Aku dikandani. Dhewe kan Dadune konangan. dhewe kan bolone awake dhewe jane. Carane ngene ora enek pemasukan blas no iki. Kaya kowe iki dadi kerja apa? Saya itu heran. Kenapa Pak Lurah itu bisa tahu kalau kita itu nggak pakai masker? Mungkin dia punya ilmu. Pak Lurah gue ilmu apa? Ilmu nginjen. Stop. Mau kemana? Niki lho Pak, ngaturke laundry tengene Mas Dedi. Di sini di kampung Babonan nggak ada yang namanya Mas Dedi. Kok mboten nenten pripun to Pak? Niku lho sing omahe cedhak pendopo cilik niku lho. Pendopo cilik apa? Raneng. Neng kono iki eneng iki mung jenenge iki Lola. Pak, ning kula wingi mendete nggih teng mriku niku kok. Pos-sapos pembual. Bohong. Pokoknya kowe ora oleh liwat kene. Enggak bisa. Pripun to Pak? Pak, kula niku mau ngajeng ngeterke laundry, mboten maling. Selagi kamu belum bisa mengumpulkan bukti-bukti yang namanya Dedi itu tinggal di sini, maka kamu tidak diizinkan masuk. Lili, ora ngeterke laundry malah ruwet. Ngeten mawon Pak, niki laundryne kula titipin jenengan wong loro. No, tidak bisa. Kita ini bukan penitipan barang. Boh, malah ruwet. Dan tenan momen. Aduh gugil. Aduh, aku pengen jamu. Aku pengen doko. Aku pengen jamu. Aku pengen pipis. Aduh. Malu kok. Iki sing dipersoal ki kan masalah dadu ya. Nggih, Pak Bos. Kok ora kurang akal apa piye no lho? Ganti permainan. Apa?
Kertu. Iya, betul nih. Bagus. Cerdas. Iya, kawit ketul ya. Engko nek kertu kuwi konangan meneh, dilarang meneh. Ganti permainan. Apa? Napa Pak Bos? Ganti permainan domino. Domino konangan piye? Iya. Loh. Nek domino konangan, ganti permainan. Apa? Nekeran. Gampang kuwi. Iso tak kentas gasmu. Yo no mau Cilikanku menangan lho. apa iya? Heeh. Aku kalah ya. Tak nani, Apa to, Bos? kowe kuwi duwe pikiran ora mbok gunake Aku ki sing apik. seneng lho ngono kuwi dikandani. Oh ya sing cerdas berarti kowe. Ya apa? Aku ket cilik iki wis diajari nekeran. Ah, kowe wae. Tak kowe nek keran Pak, kentas dulu. Nah, niki kula terus pripun, Pak? Pokoknya selama kamu itu belum bisa membuktikan kalau Mas Dedi itu tinggal di daerah sini, kamu ya kudu tetap di sini. Betul itu, Pak. Wah, nek ngoten nggih mung menunda-nunda gaweanku tok no, Pak. Ora urusan. Ngeyel. Niki kula sak kesusu lho. Kesusu apa nih? Ngeyel. Ada kamu ngeyel. Indahnya dunia terasa bila keadaan di sisi Mbak Lina. Pak Lin Mas. Ajeng ten pundi? Niki le ajeng teng pasrah. Kok pasrah to? Pasar. Walah, Mbak Lina iki tak kirane arep pasrah. Wah. Goblak kabeh no. Mbak. Siang-siang kok baru ke pasar loh. Biasa, Pak. Tapluk. Tapluk? Apa? Mungkin dia ingin ditapuk memakai bibir. Ini loh, Dan. Muah, muah, muah. Gitu. Ayo sing ngambung kowe tekan omah aku wudu, tayamum. Boten tapuk, Pak. Tapi tapluk. Alias tangine ngepluk. Jubule tangine awan. Pak. Lah niki terus nasib kula pripun? Pokoknya kamu di sini, tidak boleh kemana-mana. Ning kula niku kesusu lho, Pak. Susu apanya? Telek maruwet. Thank you.